Ngopi Mas. Iki putih yo. Iya saking saking Surabaya. Surabaya. Ngopi jam loro bengi guys. Esok. Kopi hitam. Kok esok ini melek ya. Kopi hitam nih. Esok is ngopi. Yes, karo oke. Nyevlog guys. Oke Mas, siap-siap Mas. Ini saya ngerti. Guys, ngopi guys. Tarno anu berarti ya. Apa? Ora jago kan ya. Jagon apa? Jagoan bayi iki. Iki lah. Heeh. Berarti si apa be? Hah? Siapa? Wis rata. Iya wis rada kempes. Namanya. Tok sapi malah langsung tambar. Apa? Nek kentup-kentup apa ngono. Masa diseri ngono? Ya pas ku sing tope isane titik no. Ben tambar. Ngerti ya. Lah bidon ngene pek. Frost itu. Ya Frost ya. Ngomongin. ngomong nek ngomong terus apik iki senek-enek ngono. Kayak Nur iki dhisik tau tak ngono. Nure nulis apa? Oh. Nur Kidul. Biduren ae. Intep kok. Labang. Oke Mas, siap-siap Mas, aman Mas. Neng Rano Nur toko kuwi kan dhisik ditutup saka jengking. Kamu ngarane gendaku dari jamu. Sukan dukanu kok. Wedok Nyuwuk. Kelingan ae biar sama dhisik. Kan aku sih tamtuk ki ngono ya. Ora anu. Padahal jamunya aku dhisik sama dia. Saya tretang no. Wis dari tretang mari. Prabu. Enggak. Aku diomongi wong kok dhisik iki. Diomongi wong tuwek. Masa tretang aku ya ora tak. Diseri tok apa omong coba nenek. Yo putune sare tok. Ben tambar. Wong aku sing ngomongi wong tuwek. Padahal ya tenanan apa piye? Ya kencane nyanyang Nur kuwi. Aku ya ora tahu. Ya aku yo entuk ya alhamdulillah ya ora tahu aku.
Kok kecil ya. Mama iki mamake sing anu. Cilik ngono anake. Oh iki lho paling kok lagu ngecak sore turu. Slemeti opo tak ngenak nguatek lho. Iki apa ki di. Paling iki berarti nyokot yang Aku di YouTube ini iki pas iki tatone pas dorong ini iki ora ono. Pas sikilku nengkok cetit. Wah, apa iki aku? Coba iki aku ngene neh. Wis ora ono. Ora apa-apa neh. Lah aku dorong cetit ngono. Oh, apa terus aku tak cepet karo dibae karo jengking. Ya, pemain aku asal ya. Kok tercep iki opo aku lho. Tangi aku. Lho kok terus bidu. Oh, sok kena ular anu teplok ya. Mamanya kena ular dah. Kedua kabeh. Tapi kok apa iki? Beda rasane kok tercep ngono rasane. Langsung kesengking. mana anu pelaponan lho kamarmu iki. PVC nene PVC nang murah Pelapon. Kalau baru tutup wis. PVC wis malah. Bentuknya kurang ngene. Iya kaya gunakan saya kakak. Iki apa ta? Tapi PVC kabeh medeni ya ning cature nek apa ki macem blok ndure ya. Gone pamis kan tak plafon sik turah kae kan. Tapi ngarep kae. Lho apa to? Ayo pinggire di plafon. Lah ndure trocok kabeh ya. Gendeng iki. Mulane gendenge wis jipet kok. Jane ora apa-apa lho. Kan sing anu PVC. Tapi ya susi purple bra. Kayak baju kan apa-apa. PVC. Malah justru malah awet nek cara baju-baju. Ya tapi nek gendenge melorot susah. Abot banjir. Enteng PVC. PVC. PVC enteng. Oh, ngerti nih kayak, ke pasar. Nyapa belanja ya? Alah, dolan. Saya iso bong ke pasar ae. Pulang terus ah. Naik pulang terus. Nah. PVC kan aman. Berapa cilik iki paling pirang biji gitu. Ya so, anu bareng-bareng aku ternyata kok. Aku tak pasang nih ini. Aku harus pasang udah habis. Kurang pirang lembar. Nah, kira bareng-bareng. Habis mburi ta? Iya. Mbakmu oke kayak gitu kayak Jawa kan. Nyetarnya ngene apa iki? Ayo tak dawa. Jadi tak PVC tunggu nek. Iya. Ada kotak keramik. Duitnya sih urung. Kamarmu kan ciut kan pengen ada. Pokoknya cepet ya. Coba aku masang ya. Bentuknya orang ngene. Iya, malah mending ora apa-apa. Ya nyapa dibentuk ngono belah. Bentuknya ngene. Anu limasan. Akhirnya duitnya nonton set ngene wis. Ndek, oh ngene lho. Iya langsung munggah ngono. Lurus ngono. Pasar dibentuk-bentuk. Penting rapet. Terus saya kae tak gawe langsung set ya. Kayak lampu disco. Lampu disco kuwi. Dip dip.
piro? Jam 3. jam loro tujuh. Enggak kan Jam loro iki. telu papat. Jam loro isuk. Papat kok. Tulung aku. Oh, makan PSU mau suruh kasih. Ya aku lagi belum kok. Masak ya. Oh, Ini oke guys, mulai guys, aduh.